Coba ngecek narko nama kurang tak telepon. Halo? Mang gitu ya? Yo sen coba. Tak tunggu. Berapa menit? 2 menit? Oh. Mlebu. Kon ngapa nyore deh? Ya ono rene. Ya ora kan jane apa saiki ning kene kaya apa nek awani sok ono maling ngono. Masa nang kene saiki rawan maling? Ngomongi ra percaya. Untung kok jare daerah kono iki apa kaya ora wis oke untuk malingan mbok awan bumi ra kenal. Lah sing njaga omahmu Dami ndi? Ya nek kenal kan maling kan pinter bisa. Oh iya. Mending ini dipasangi CCTV kan menaman. Tapi sih kalau ben ora kuwi. Kenapa? Nah, apa kan seton. Iki rencana iki meh tak kuwi jane. Pasangi CCTV. Oh, kalau ngene wis oke kaya kegawatan ngono. Kayak bateraiku ya ana sing ngadol nak pengen maksudnya. Ya engko suka sore pasang. Siap. Oke, ini ngopi apa ya? Gampang pula. Nah, wis lah. Males ora gawene ya ini. Hawa anjir aku gawekna. Ya wis ini apa ngantuk rasane pintu sih. Nek jakon dengan HP itu dengan HP. Nek Diparingi kon rene jare. iya Latih kal turu. ngantuk nah. Gue nek Bali teko ditutup lawangnya. Hmm. Nek tuh kan ngantuk gak pernah. Kau udah kasih ngomongin apa ngantuk banget sih. Ya wis, tak nganu lah. Belewe lah. Hah? Tak belewe lah. Ya hati-hati. Ya kono kowe turu wae. Heeh. Boy eling-eling kowe anu kejadiannya wis repot. Lha lek karo bingung. Halen. Loh. Apa ini nang dia ini? Oh lali. Lah sini TV-nya hilang. Wah maling ke jancuk. Sik. Sudah. Lawang buka. Yes, dapat. Ya. Woi. Bebu ya? Kenapa, Den? Kan mau nang udah boy weh. Iya, Menurutku HP lo TV hilang ya? pasti maling iki. Iya, biasanya wajar. Keren, nanti mas di sana. Ora. Oh, mau dibawa narko, balik sampai. Ono apa? Nanya. Cuk.
Nyampe omong lho. Ngomong apa? Ngene mau kondisi. Sampai nyampe cerita sih. Baru tas rumah dia larang sebelah pas mau dibanyai. Terus HP hilang, rokok hilang, tambah TV nah jero hilang. Ngono. Iki takon rian orang dicari ya kan? Iya. Nah, ngopo ini? Cepet mau kan arep kang omah balik omah-omane. Oh. Lah pas tak teliki nang garasi omahku kan, Oh. tak teliki arep nggo motor. Loh, kok motornya kana? Apa jangan-jangan malinge jokot motornya nyong kang kana? Akhirnya Gawarene nggo nyolong barang-barangmu. woi nek ngono berarti dia tetep ngomong gitu aja sih situ. Ora mek men karyawan mesti nyolokne apa rene. Iya iso, ngono. Gelem? Gelem. Wis, lumayan lihat sih nyeluk nang 10. Ya. Udah mbak pulang lho, nek pulang beda wong kae. Iya. Sing pulang jenenge. Pulang koncone dhewek. Nek mbak pulang kuwi walah ilmune. Kowe ngerti wong mati kae? Ngerti? Orang mati. Yo mati ya. Oh ya, tangan. Nasibe Kang Gusti Allah. Ya wis nganu ya, berarti. Tapi kayak wong nganu kae ya, ini kan vokal mata asli. Kosone Indonesia, bahasa Jawa. Oh. Kowe kan Kowe kan bisa bahasa Indonesia. Iya. Polo. Bapulo. Masuk. Tenang. Saya sudah tahu. Coba kamu lihat ini. Apa ini, Mbak? Enggak tahu, Mbak. Itu adalah barang yang digunakan malingnya. Masa, Mbak? Sekarang kamu pulang dulu. Temanmu pasti tahu itu barang siapa. Yaudah, makasih ya, Mbak. Saya pulang dulu. Wes, emang panas banget ya, Bos. Terus jaket kan kok ini kan tak dunang Oke. ini. Sing dikon mau ndak wis ngerti pokoknya sapa malingnya. Nek biasane Mbah Pulo kowe mungkin pas dhewe wis rampung. Lha kowe bocah. Ini bukti dari Mbah Pulo. Oh, ini saya dibantu malingnya. Iya. Ini ngerti orang sapa iki? Iki lho, muni kacane dhewek, Cok. Sapa jenenge? Kae wis botak kae sing cok diceluk botak-botak kae lho. Wah, si gundul kae. Heeh. Setan berarti kayak meneng-meneng ya. Cepet Wah. kanca-kanca kaya Wis apa ngene wae iki. Dhewek paringi antem iki wae. Oh, ayo. Paring langsung yuk. Yuk, Ayo. makan yuk. Yuk. Oke, wis coba tinggal lima wae. Tutup, lawang itu tutup. Maling nang nanti ke. Nah, pada ngerti ke gawat ke. Pada masan ini. Woi, ndol. Woi, itu malah nek. Boti apa ke? Hei. Ono ya.